koyo kene. Piye? Mas umpamane ganti kene aneh tok iki emang banter pol. Apa Nah, dadak sarangane kuwi dian bisa? sampe lo pengennya kereng. Hah? Kok pengen kereng? Enggak maksudnya lek ben rada banter lah hitungane. Ngono. Pil. Gumbal pil. Kumbal. Sampeyan selera pedas sama selera. Maksudnya ya ambek pengen ngerti perbandingannya lah. Lek sekirane mareme iku ngono Mas. Ibaratnya gur langsung dipasang kuwi apa kendangan ngarep iku dicepot. Ini kok selera nih sampeyan. Pil. Sampeyan ini. Gas. Wes. Gak kurang kereng. Eh? Gak kurang kereng. Jane ya kurang tapi dadak bedangar. Kok Pengaruh gak nih mesin Mas? Ibaratnya gak anu. Neng mesin itu jajane gak pengaruh Mas. Jajane gak pengaruh. Pengeluaran itu pengeluaran. Buangan kan. Oh. Jajane gak pengaruh. Cuman tonggone sampean pengaruh. Pengaruh mesti aku rapet Mas. Wah, ya kuwi. Apa gini kan? Sampean dibendem tonggone iki. Yo wes. Yo wes kita cukup. Tapi asline lek sarangan ngarep kuwi dicepet kereng ya. Kereng Mas. Carane nages. Langsung ngono ae wes. Diantar ya. Kan wae wis ngene. Piye? Sampean rasane sih enak kuning kan sekiranya aman. Kalau sampean kok mlaku kurang kereng ngarep. Oh ya wes, gak apa-apa. Coba sih iki yo. Coba sih sing kemarin iki. Ah. Lek sekiranya sampean kok mlaku iku kurang rasane kurang kereng. Oh. Karena lepas sing ngarep ya selesai. Yo kan si ono sitok, iku sing nganune gede soalnya. Senti, Mas? Tarik yang tengah iki. Hmm. Iku dilepas. Tapi langsung ganti pipa biasa ya. Biasa kereng wis barang. Wis dicerkin saya. Mana